Wateri wakali tuku cedol tuku teri timbang ngalor ngidul ayo nonton channel ini. Wah kentut semua yang di toyo. Wakuh. Wah piti esopon ki. Wes jan nelek sembarangan piti e. Terus kentut. Telak lencong. Tos, kendos. Ewangi bapak tos. Ewangi bapak nyirami tanduran tos. Wah, ini pralone malah rusak ini. Ewangi bapak nyirami tanduran. Orang dolan wae bocah. Apa dia? Awak edwi besok ini durung anu yo. Durung sarapan. Golek sing dienggo ngisi weteng. Golek weteng. Emang ono sing digua apa golek? Jagung cino. Ya terus lek golek telo. Ya ayo. Ha iku ono wit telo. Yo. Coba. Jagung bae. Ayo yo. Apa atuh? Telo, telo. Wah, putih. Lek. Kata sih, Bi. Penak. Ujung. Kok sih mateng? Yuk. Kalo sih dira, yuk. Berarti. Cile, kamu nggak cile toh? Apa cile? Kamu tak punya toh? Yakin? Cile, kamu tak punya cile toh? Yo, hati-hati nih dong. Wah, le, cile, sebuli ini bobotmu yang antep nih. Yes, cile, aku tak punya. Mereka gatel kamu. Satu dah gue. Ayo. Kotor. Ayo. Ingat. Ingat lo ini. Ora ono ayo wes. Ora ono wong. Bisa bisa nolak gue? Bisa apa gue? Siapa? Lah kena apa kowe iki? Panas ya, Pak. Eh. Delok. Wah, yo, anget. Kenapa kowe iki? Wis leren yo, mlebu sik, leren. Ora langgar, kowe iki mulane nek kandhani bapak iki sing gugu. Kena apa kowe iki? Heh? Panas, Pak. Wala, ke rumah sakit wae yo. Wis mulai leren ngene sik. Wedange diombe. Bapak tak jile mobil ning ngene Mbak Lurah sik ya. Cepet e, Pak. Ya wis, iki. Mantap. Ya, sulinge Bapak jagake sik. Bapak tak ning ngene Mbak Lurah jile mobil. Panas.
kerja. Tuh mano larang-larang yo ora muni. Deh, seru suarane tanggone malah. Kerja. Wah, tese-tese mobil anyar. Mantap sih. Diwangi oleh prihatin tahun-tahun tahun ya alhamdulillah keturutan bis mobil tua iya udah bisa nyokir serapa Mbak Lurah! Mbak Lurah! Ya! Ano apa? Anu! Asing nyun tulung! Tulung apa? Ngeter ke anakku lo, ke rumah sakit. Waduh, Neng, aku ki. Alhamdulillah, buatan saya Neng, Neng. Ini kok anak lo panas? Oh iya, Neng, ini mobil anyar. Gih? Lo numpak aduh sike lo. Gih, gih, gih. Iya, iya, kamu lihat sih. Lo tengger-tengger ya, gih? Oh iya, ntar dulu. Gih, ntar dulu. Yo. Duh, ini gimana ya? Gak bisa numpak ya. Nesago aku. Burung poin nih. Oh, mas. Burung poin. Oke, kita yang main suke. Coba sih. Yuk, ayo. Intro mas, intro. Wong yen lagi gandrung ngaper duni jebluking gunung. Wong yen lagi maksir ngaper duni perang. Wong yen lagi bokek direwangi retak retek jarene. Wis dudu apa-apa duweke wong loro. Irung bangir duweke sapa, Dik? Irung bangir ya duwekmu. Lambe tipis duweke sapa, Dik? Lambe tipis ya duwekmu. Roti wong lagi ruwet. Ora ngono. Nggih, Pak. Wih, ngajar iki. Wah, ketemu wong loro mesang nulungi aku kowe. Eh, dile Mas, dile. Mas, dile Mas. Wis dulu. Wong loro kan butuh duit apa kowe, jenengan? Nggih, nggih, Pak. Iki beneran. Lah iki ana gawean nganggo kowe. Napa niku, Pak? Lah aku mungkin dijaluk ditulung wong. Pan ngeterke ning rumah sakit. Bayare lumayan. Nek gelem nek melu aku. Ye, ye. Siapa tapi batang pak? Dek, delut. Wes mas, wes tekan. Yeah. Gue pakde, mau siapa mobilnya? Oh, gini baru lah. Iya enggak. Wes saya leh, gue rumah sakit yo. Nah aku kan lupa nanti gue mau mantri pak. Wes saya leh, wes lu leh rumah sakit, rumah sakit. Yo, yo, yo. Oh, anak gue ini mulai leh orang gablek di kandani. Ya, ya, ora apa-apa. Wis kene, mlebu kene. Kalau nalon, Dik. Wis e oleh mlebu. Aku mau lho pangago mantri, Pak. Wah, nyuwun ngapunten ngrepoti lho niki Mbak Lurah. Ora apa-apa, Dik. Lho. Wah, kok mobilnya halus men iki suarane? Mobil anyar, terlarang. Walah, jos tenan mobilnya. Iya iki. Sisuk tuku iki, Pak ya. Ya. Iya. Oke, okay, let's
Yo, nek wis le. Pak. Dokter sing nyontek iki cewek apa cowok, Pak? Wis salah wis yo. Sing mau. Ripon iki Mbak Lurah. Wis, kowe nunggu kono wae, engko tak daftarke yo. Oh nggih, nyuwun tulung nggih Mbak Lurah. Yo. Aja kok nyontek yo, Pak, yo. Kowe iki mulane ora ngeyel. Lur, Lur, nggih, ada yang bisa dibantu, Pak? Tak daftar ke? Oh, dokter hewan sing paling ampuh nengin nengi. Duh, aku dokter hewan. Lah, saya hewan ini isah mahari apa mulai menungso? Git, git, cari. Cari dokter hewan. Wei sah, yuk, yuk. Yuk mas, bagian ni. Ngatur nuan. Di sambung. Nuan, berdiri. Ya, mas ya. Git. Antrian nomor 3, silakan masuk. Bun, Mbak. Wah, ora apa? Ora. Bocah iki ndablek kuwi lho. Wis nyusahke wong tuwa wae. Ngapunten, Mbak Lurah. Sik Pak De. Lah pripun Mbak Lurah? Iki ki ora ono sing nyurung. Wih, lah kok nyurung pripun? Aku dhewe ki ora jane ki ora iso nyopir. Wah, lah pripun lah ket wau? Wau wis disurung. Walah. Saiki ngene. Kowe nek arep pengen bali, nggih? Ya genti nyurung. Wah. Ya. Coto. Nggih, nggo. Ya. Kowe iki mulane dadi bocah iki sing gugu karo wong tuwa. Nggih, Pak. Ora nakal. Nggih. Ora ndablek. Sinau sing pinter. Nggih, Pak. Aja sok apusi wong tuwa ya. Nggih. Wes ayo disurung mobile, mule. Nggih.